warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Rahmat 12 Channel. Jangan lupa subscribe ya guys. Ini konten hari ini saya mau memasang keramik di dalam WC tempat kencing ya guys. Selamat menonton. Selamat lurun pekerja migran. Pabrik sepi. Orang ngurus-ngurus bojone malah ngurus keramik. Corona, corona. Bener yang mauin pandung. Keramik-keramik menguyok. Terpacane wong ini. Iki wong tuane nek ngerti nangis lur. Pacane wong ini wong tuane ngerti nangis tenan. Lek duwe terkosone wong ini gue gampang. Apa iso iki apa dilakoni padane wong duwae kene anake ora duwe lan manungsa jare wangi ngramik menuyo lur iso ora ana wong duwe mari gajul lawang ae duwe metu wong ini iki gajul lawang ya wis ani mae. Jayo. Mas Nanda, jayo. Semangat. Dewang lan duwe lur. Kone umbe kursi tok lur lur. Kene kon nerangus. Duh ngalah. Polae. Dewae kok ngene, polae delon iki. Ya oke okay, nggo. Barang yang rame kafe ini. Halal rapo kok pesen penting anak bojo itu mangan jadi nyambung urip lor.
potongan keramik. Melabur semen dur keramik. Finishing. Tinggal satu. Bentar lagi selesai, guys. Akan keramik terakhir. Kawan-kawan semuanya yang mau menonton channelku ini, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.